Boncos, Mas. Boncos. Mas. Boncos. Liman, Mas. Dapat satu. Oke. Kula nyuwun iki nggih. Nggih ngebyur. Nggih ngebyur. Kebyur marah apa anu ya? Semi banter tenan. Satil. Oh. Lah ngapa? Iya, Kang. Enak mulai. Kita prepare untuk persiapan buka puasa. Hari ini josis. Lutik, mana muka lu? Mlaku koyo ngono baterai ngono enggak ana kuwi. Sutimen langsung. Jes. Break. Wah, Break. ngeri Kang. Iki sing jenenge anu break. Wah. Bahagia sekali. Ala Kang, Itu tadi nek aku aku ora ngemarki kok, Kang. Piye Kang ngene, Kang? itu penutupan yang sangat bagus kan. Daripada awalan kita gembredek. Piye Mas Lutfi? Josis ora, Mas? Iya. Lumayan sana keren-keren nih. Nyun. Ngonten kali ini mancing seru boncos nomor 1, Mas. Penting aku di depanmu, Brik. Gimana Sunan Oh, Brik nanti kentul-kentul ya, Brik. Wah, joranku, Brik. Ya Allah, Brik. Brik. Sensasinya joran kentul-kentul ya, Brik. Brik, ya Allah. Lah wis tak rekam.